Upamane apa ae? Umpamane iki apa nduk apa pengen dadi guru, apa pengen dadi apa ngono lho nduk, pegawe apa pengen dadi dokter, cita-citane kok apa nduk? Kathah. Kathah. Nggih. Kabeh arep mbok ayahi ngono. Arep dadi multi talent. Lho lah celengan ki mu ning ndi? Ayo tadi. Waduh, iya. Niki wau lancar perjalanane ngantos Munjungan. Awit donga pangestu Pak Cahya Kuntadi sak rombongan sowan kula mriki mboten wonten alangan pinaringan lancar samukawisipun Pak. Mongko dalane ekstrim lho wis saka Kampak nganti tekan kene. Nggih Pak, ekstrim kula mulai saking sekolahan Kampak dugi mriki ameng-ameng nyawa kaya dene wis arep ketemu karo malaikat Pak niki wau. Lah mau wis tak tawani apa dijemput karo panitia apa ora gelem? Wong betik kula iki moh ngrepotke kadang panitia. Kula mangertosi bilih panitia mbok menawi repot sanget ngurusi kawontenan dalu punika. Nggih. Wujudaken tanggung jawab kula, Pak. Mboten Akhire king Kampak budal dhewe. budal piyambak nggih mboten piyambak enten sopir enten kanca. Iya. Terus piye perjalanane mau piye? Wah ngremenaken sanget. Kula ki ora ngira nek mriki enten kampung utawa dusun utawa desa sing gemah ripah loh jinawi ngeten niki, Pak. Luar biasa. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan, monggo, monggo. Arep tepuk tangane kok diampet ki nyapa lho. Lho, Lah ngoten nyatane niku. bar munggah gunung to, Pak. Nggih. Ngetelak sing arep ngira sapa nek kene iki nek kehidupan lak ora ngira to. Iya. Kula wae lagi teko nggen pundi wau Kampak. Nggih. Munggah gunung niku pun bingung iku sing nonton bangsane apa kula pun ngoten. Lah ternyata dugi mriki malah luar biasa, Pak. Kampung-kampung, dusun-dusun, desa-madesa kawontenan pembangunanipun langkung maju kaya dene wonten mapan wonten kutha, Pak. Luar Nggih, biasa. elok. Tepuk tangan sekali lagi Munjungan. Nggih. Ndadosaken kerasan, Pak, ngeten niki, Nggih. Pak. Terus sajek jumblek sepanjang sejarah kula kalih panjenengan. Nembe niki to wayangan teng lampu merah Bangju lagi iki to. Oke. Lah ngene iki lah nganti pas lampu ijo kok kono derak de bongko lho iki. Nggih pun diawekani kali dinas pun diawekani, Pak. Mesti lagi iki wayangan ning Bangju ya. Lah nggih sejarah niki ngukir sejarah saestu, Pak. Nggih. Ning sampean mesti kulino lek ndagel ning Bangju kulino. Kulino, Pak. Kula modale mboten wong wedak pupur tambah kali icik-icik, Pak. Nah, Ngemis lek kuwi. ngamen-ngamen. Amen. Penting dadi dit ngoten mawon. Bersih desa utawa katelah mriki niku Seloan Agung Mas Gareng. Ya. Seloan Agung, sasine selo. Apik nggih Seloan Agung utawi bersih desa. Nggih. Desa Munjungan. Leres. Di bawah kepemimpinan Bapak Agus Setiawan. Nggih. Luar biasa sekali. Niki dongane Pak Pripun? Cahya Pripun? bersih desa ingkang dipun nawontenaken warga masyarakat wonten ing Munjungan mriki. Mugi napa ingkang dipun gayuh dipun sedya warga masyarakat sedaya saged kasembadan Allahumma Amin. pinaringan rejeki ingkang kathah berkah lan barokah. Amin. Pinaringan keselamatan Munjungan slamet donyane slamet akhirate. Amin. Kula dongake sing kadang tani muga pinaringan subur kang tinandur ijo royo-royo panene melimpah omone ilang Allahumma. Amin. Kula dongake sing usahawan usahawati ngrembaka usahane lancar rezekine Allahumma. Kula dongake sing pegawe mugi ditresnani karo dhuwurane munggah pangkat lan jabatane Allahumma. Dongake Pak Cahya Kuntadi muga-muga sok ben enek menteri saka Munjungan mriki Allahumma. Amin. Iso mbangun tol dalan saka Munjungan menghubungkan ke Kampak ngoten Mas. Dadi garek mak celurut ngoten mboten ngangge liku-limu, liku-liku Pak ngoten. Iya. Ning ngeten Mas Gareng. Dawuh. Kula sampun pikantuk informasi, Pak Lurah menika lak kontraktor. Oh, Nggih. Tur dasaripun Pak Agus menika sangat dekat dengan para anggota dewan bahkan dengan Mas Bupati ing Trenggalek. Insyaallah ke depan diamini kemawon enggal dipun bangun dalan ingkang hebat ingkang lebar halus menghubungkan Munjungan sampai Kampak sehingga Munjungan sejahtera sepanjang masa. amin amin amin. Loh, nek estunipun dalanipun merginipun sampun sae, Pak. Pun sae nggih. Nggih namung tantanganipun. Mula niki ndagel ning panggung ning nggih pikirane dadi loro, Pak. Kok iso? Siji mikir ndagel, ping pindhone lha iki mikir muliye engko piye niku.
Ampun kuwatir to. Panitia niku siap sedia yen pancen rawani sopir pirang-pirang teng mriki. Nggih pun percaya tanggung jawabe pun percaya nek panitia mriki, Pak. Nek lek mangke pamane jenengan disupiri terus numpak mobil jenengan ampun dandan ngoten niku. Supire wedi no. Ayo. Iki mesti menerjemahkan mun ki apa, jung ki apa, ngan ki apa. Kok panggah ngene, ya geting aku. Lah sing nanggap apa munjungan kok ya. Nggih. Kudu cerdas no. Siap, Pak. Siap, Pak. Pancen nek nderekke Pak Cahya Kuntadi iki pokoke saka omah kudu tenan kok. Kudu digawe kandel bathoke ndas mlethek dagelan melu Pak Cahya Kuntadi. Lah zaman saiki semua harus cepat tok ya. Munjungan. Nggih. 3 unsur kata. Suku kata. Suku kata munjungan. Mun menika munjungan murian to Pak nggih. Mu ya terus nju terus ngan. Ya. Ngoten to. Mujudaken desa percontohan. Desa saged kangge tepa tuladha desa sanesipun merga munjungan menika desa ingkang gemah ripah lojinawi baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin. Cerdas iki. Njunjung tinggi sing jenenge agama ning ya tetep tresna karo budaya mula munjungan dadi desa sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Sik to kalau dirasani karo sing mirsani kok padha. Lah kuwi donga kok, Pak. Oh iya. Niku kan donga, Pak. Nggih. Terakhir ngan. Nganti sok kapan munjungan dadi desa sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Tegese slamet donya slamet akhirat Pak Cahya. Iya, bener dongamu ki apene kok monoton ngono kuwi terus lho mburine iki. No, lho niku sing monotone wong kuwi donga kok, Pak. Sik, Munjungan, Kecamatan Munjungan, Kabupaten Trenggalek. Treng. Ndek wae ora WA ngoten lho Pak sampean, Pak. Wes pokoke kudu cepat iki kuduan. Ayo. Treng. Trengginas warga masyarakate pakaryan apa wae sarwa iso dadi dhuwit mula warga masyarakat ana Trenggalek dadi keluarga masyarakat sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Wong wis kok desa ganti kabupaten nek mesti kuwi neh lho. Nek desane baldatun mesti kabupatene ya baldatun thayyibatun. Provinsine ya baldatun thayyibatun. Negara Indonesia ya baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin. Tak ayeli pokoke iki nek ra tak ayeli kelakon ra bayaran iki. Heeh no. Enggak. Nggawe senenge ati liya ana ing Kabupaten Trenggalek saben-saben acara bersih desa mesti nanggap wayang. Sarana nglestarekke budaya mula iki diarani kabupaten sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Panggah tanggo Pak wae. Hari siji ayo lek-lekan wengi iki mujudake tasyakuran lan donga bareng-bareng muga-muga warga Munjungan lan Kabupaten Trenggalek dadi warga masyarakat sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Ayo apa? Ghafur laris men to bengi. Laris Pak niki mau kantek-entek kulaan es kok ghafur kok Pak. Lurahe asmane Pak Agus Setiawan. Ayo. Kowe ngerti ra Pak Gareng? Bersih desa bengi iki tidak swadaya ora menarik iuran kepada warga masyarakat, dicukupi karo Pak Lurah karo kantor pemerintahan desa Munjungan supaya masyarakat tenang dan hanya mendapatkan hiburan tidak dibebani apapun. Loh, tepuk tangan dulu untuk Pak Agus Setiawan. Kuwi ngongkon tepuk tangan karo mikir kuwi ya, Ndek. Mboten. Dadi Pak Agus Setiawan niku lak sebagai donatur padha karo lak ngoten to Pak. Saged mujudaken ngeten merga masyarakat mboten dipungut biaya. Niki sedekahe saking Pak Agus Setiawan. Tur kanggene Pak Agus Setiawan ngenekke acara ngeten iki mboten kangelan. Piyambake lak kontraktor Pak. Nanggap Pak Cahya Kuntadi sak rombongan sak bintang tamune Dik Elisa niku mung bleduke semen tok Pak niku Pak. Waduh. Paribasane ngono ya Mas. Iya. Oke. Agus Setiawan. Agus kalih Setiawan. Iya bener. Agus kuwi seneng, Setiawan kuwi weweh. Tegese seneng sedekah. Kok langsung kok carup dadi siji iki piye? Tekno wong ya cepet-cepetan to, Pak. Ya dadak nganggo mikir bareng. Iya. Ning jenengan wis marambah makaping-kaping ya sowan ana laladan Munjungan Mas Gareng. Loh, sumpah Pak, kula menawi wonten mriki Munjungan, Munjungan mriki lho nggih. Desa Munjungan. Desa Munjungan niki mriki kula hitung niku sampun kaping pisan niki, Pak.
Pisan niki. Kuwi omongane njaluk ditanggap neh ngono kuwi. Lho lah nggih, namung mbok nawi wonten masaran mriku sampun. Nggih. Niku sampun, mriko sampun nderekke dalang king Ngalengkadiraja mriko sampun. Sapa kuwi Ngalengkadiraja? Minto Darsono. Aja ngono ke Pak Lekku lho, kayak omku lho. Nggih, niku nggih Pakde kula kok. Nggih. Mas Gareng. Dawuh. Niki selak ngantuk mesake niki enten bocah cilik niki. Niki lari mriki. Nah, niki wonten dua potensi saking warga masyarakat Munjungan. Nggih. Setunggal genduk Angel. Tulisane lah angel macane Angel. Oh iya. Ngaten. Sing setunggal melih kula ya duwe anak lanang teng mriki. Sinten? Le. Rene le. Ya. Loh, ndi. Wah. Niki salaman sik karo Pak Dalang. Amit-amit kebuk Pak, amit-amit Jabang Bayi amit. Gila to karo kowe. Niku ya wong senengane. Niki asmane Primus. Primus siapa? Pria mung setugel. Nah, Primus. Nggih. Tinggine semampe. Semampe semeter tak sampai. Nggih. Mbok yo nganggo iringan to. Ngene, diiringi nggih Pak nggih. Diiringi nggih Pak nggih. Ya, iringi ya. Pak De, aku anake sapa? Kenalan sik karo Pak Dalang. Nggih. Asmanipun sinten, Mas? Asmane pun mari, Pak, mung karek sesek napase. Oh, sik to. Asma tegese jenenge sapa ngono. Jeneng. Paring asma Mas Bungke. Mas Bungke. Bungke. Nggih. Bungke. Kaya cocok men karo bodine ya. Lah nggih niku. Nggih. Kula piyambak nggih bingung. Bungke, Pak. Nggih. Daleme nggih mriki, munjungan mriki. Daleme mriki. Nggih. Asli Munjungan. Asli Munjungan, Pak. Niki kelangenanipun Pak Agus Setiawan lho. Sik penontonnya ra ketok kok ya. Oh, ra ketok. Dunggahke ayo. Oh lah polahe kaya malah munggah dhewe ora. Takonono Mas Gareng. Yo ngadeg to malah lungguh wong kowe iki ngadeg kowe ra ketok kok malah lungguh. Ngadeg. Omahmu jenengmu sapa? Mas Bungke. Bungke. Daleme Nggih mriki mawon Munjungan. maksudnya tengah dalan kene iki. Nggih mboten. Munjungane ngendi? Dusun Bungur. Oh, kono. Kono. Lah ya kok kono ngepit rono, maksudnya ngono. Nyapura rono ki ceblok blok ngono sisan. Yo aja sak semene njeblok kok dikira bluluk ngomalan. Oke. Anu, kowe umur pira ta, Le? Umurku 10 kaya ndak genep iki, Pak. Kaya nganyelke ta sebenarnya. Umur 10. Niki potensi mriki, Pak. Nggih, wau dalu. Kelangenane Pak Agus Setiawan. Wau dalu kabare pun gegerke mriki. Gegerke Pak wong nyopeti nggen toko-toko niki ora. Boten. Niki kelangenane Pak Agus Setiawan. Nggih ta. Model stempel kelurahan terbaru nggih ngeten niki mangke, Pak. Ayo nggih. Nggih kanca, Pak, nggih kanca. Ning kula percaya angger nun sewu piyayi ingkang dipun paringi khusus utawi radimine mesti ada nilai plus tersendiri menika anugerah. Jadi di mana ada kekurangan, pasti ada di kelebihan. situ ada kelebihan. Nggih no. Kira-kira kowe iki kelebihanmu nggon ngendi, Le? Ya iku aku sik bingung, Pak. Aku iki duwe kelebihan apa ora ngono aku ya sik bingung. Nek adus kan digrayaki ya nek keluwihane apa ora ngono. Enek benjol titik. Kuwi luwihe. Lah, kuwi diurut terus. Ayo. Terus niki pinter multi talenta, Pak. Upamane napa Mas Gareng? Nembang saged tok, Pak. Coba kaya apa kowe krungu. Niki saking pondok pesantren. Mula tembange pertama Pak D. Kowe iki ning dhuwur wae kok malah. Ning dhuwur sing ning kono penontone lho ora ketok, munggah wae. Munggah wae. Nah, ya rada rono ra ning kene lak terus malah kaya anu kaya padasan nggih Pak ngeten niki malah. Heeh, kowe kari wudu. Mula wau tembange Pak D aku anake sapa? Merga tole sapa mau? Bungke. Bungke niki sampun lolo, Pak. Oh, sampun boten wonten ibu kalian bapakipun. masyaallah. Mula niki wau matur kalih kula aku arep nderekke Pak Yoyok wonten Solo. Ngaten. Nggih, mboten napa-napa. Kira-kira tasih betahke ganjel kulkas mboten, Pak? Ya aja sia-sia nadyan kaya wong kuwi piyayi lho. Nyapa kok ganjel kulkas? Menawa kek motor. Kek motor. Lah nembang apa? Isa nembang. Lho nek nembang lulusan pondok niki adan men kleru komat kok, Pak. Pripun? Malah dipadetke ora. Nyanyi nembang apa?
kanggo menghibur warga masyarakatmu kene. Lagu sing klasik apa sing hot apa gandeng weton pondok apa yasinan wae apa piye ngono. Aja. Malah kaya wong kepaten. Iki dangdut ta piye? Aja iki ringane. Lah iku aku ya urung dong kok. Lah urung dong sing paring dawuh Pak Kepala Desa kok. Nggih. Lagu-lagu campursari iringan karo gamelan. Ya. Iso. Oh, cah cerdas kok. Kalau podang kuning gubuk asmara munggah. Wah, jan bocah Allah. Malah kaya timbangan medun deh. Malah kaya timbangan ngene iki. Kene lek pancen rumane nembang, tak golekne kanca. Oke. Ayo, Nduk, Angel, sampean. Wah, gelungamu kaya bantrek nggo wedi lho. Mriko. Iki nah niki nggih putra daerah. Nah, iki. Nih, rene Nduk, rene. Nah, ben rada tetek si Bungke lek enek kancane. Salim. Nah, ngono kuwi. iya. Nah. Sungkem karo mamah. Iya. Nah, ngono kuwi. Mama. Iya Mama Angel kuwi. Bar dhuwure padha kok ya kok mama. Lho lah mula sepantaran. Nah, nggih. Sepantaran ngene iki. Gendho Angel kelas pinten nok, Cahayu? Kelas sekawan. Sekawan. Papat STM, Nduk. Napa? Kelas papat STM apa? SD, Oh, Pak. SD. Oh, SD ngendi? SD Bungur. Oh, Bungur, tetang lebih Pak Dalang. nggih. Ibuke napa sinden? Mboten. Mboten. Bapake pengrawit, Mboten. dalang, Mboten. budayawan. Mboten. Lah apa copet? Mboten. Lah apa kok dudu? Nelayan. Nelayan. Mboten. Loh, udu ki. Oh, dagelan. Mboten. Lah apa pakmu? Anu, Pak. Apa jenenge? Apa Asmane sapa pakmu asmane? Pak Wit. Heh? Pak Wit. Pak Wit. Widodo apa Widianto apa Wit-witan? Sinten? Nama panjangnya? Pak Wito. Pak Wito. Pak Wito. Oh iya. Sampean rene pengen nembang apa Cahayu? Heh. Nggih sesideman kalih podang kuning. Ya medeni men bocah Tenan iki. ora lho. Iki lagu angel, iki Bukesi wae ra mampu lho lagu Ora iki. mampu lah iki. Elok tenan. Sesideman karo podang kuning. Nggih. Terus kowe arep nyanyi apa? Aku tak bintang kecil ae wis. Aku ndak mampu. Mampu, engko tak obatke, mampu. Semanut ngono. Coba di Angel anu sik ya apa wis sesideman sik ya Nduk ya. Nggih. Cahayu ngagem bawa nggih. Nggih. Oh iya. Cah pinter. Maju kene, Nduk, maju kene. Nah, kelas 4 SD kowe wis nganggo kotang barang sing dikotangi iki apa jane? Ya ben to reng mau jenenge macak kaya dewasa kaya sinden liyane kok. Kotange merke sampean pirsa ora, Pak? Apa? Elit. Ayo ben ora apa-apa. Ayo Rekae angge cunduk mentul barang. Cunduk mentul Ya Allah. barang. Jan bareng mlaku malah kaya pit motor rating. Ayo. Ayo Nduk Angel. Nano. Wah, HP. Urung reng. Malah ngeget-ngegeti ora. Oh, dereng to, Pak? Bocahe kaget nangis lho engko ora. Nduk Angel, tak kandhani. Napa? Aja don ya, tetep semangat ya. Mangat. Nggih. Sing dukung Pak Dalang. Biasane yen sampean nembang bawa iki sukses, Pak Gareng menehi minimal 500.000. Nggih. Masuk. Ngono kuwi. Iya, kuwi. Pak, Biasane kan ngono kuwi nggih. anu Apa? pun kula rubah kebiasaan kula pun kula rubah. Aku ndek men ketemu ning Ponorogo mending nyangoni bocah kok ya Niki kula mbiyen. Ponorogo niki Trenggalek, Pak. Nduk, saiki pas Gareng wis rubah, ora 500 malah 1 juta. Nggih. Dalane mulih ngendi ya ki ya? Iya, Nduk. Aman, Nduk pokoke. Neng kene sik ya, Le. Neng kene sik sabar. Wiwitane. Tepuk tangan, tepuk tangan. Wah, Ya iki. Ayo. Nah, 1 juta kecekel, Nduk. Ayo. Handaresang pagi. sing ngajari nyanyi sapa to, Nduk kok? Ayah.
Oh, ayah. Wah, tah munjungane ayah, ayo. Ayah lagi ngarit. Ora apa-apa nduk apik ayah ibu. Ora apa-apa. Ayo. Mulai tak garapi wedhe golek nangis aku bocah iki. Ora untuk cilik ati, ngaten. Kowe kudu kendel semangat wong entuk 1 juta bakal iki, Yang. Alah. Bagus kang ngolah budaya Kelas 4 SD wis pinter e kaya ngene. Cita-citane apa to, Nduk? cita-citaku lho Nggih. nggih kathah lho Pak. Waduh, Lha iya. upamane apa ae? Umpamane iki apa, Nduk? Apa pengen dadi guru, apa pengen dadi apa ngono lho, Nduk? Pegawe apa pengen dadi dokter? Cita-citane apa, Nduk? Kathah Kathah. nggih. Kabeh arep mbok ayahi ngono. Arep dadi multi talent. Lho, lah celengan ki mu ning ndi? Iki ning kene. Yo. Apik. Sowan menyang kutha gedhe Nduk Angel, nuwun sewu ya. Napa? Mikir rada dicedhakke mboten napa-napa. Nadyan Nggih. sik kelas 4 yen karo mik aja gila ya. Rada cedhake. Kaya mbak-mbak iki lho anggere mik sewenenge ra umum ya. Rada cedhak lho. Ora apa-apa ben banter suarane. bendera terus yung Apik tenan. Nek nama bapak Pak Wit. Pak. Nggih. Lah terus nama ibu? Ibu Nama Diana. Hah? Diana. Lho iki anake Diana. Angel anake Diana. Nggih. Iki bapak, Nduk. Bapak pocong apa piye? Bapak Gareng, Bapak Gareng. Kaget aku iso. Zaman kowe lahir, ya Allah, Nger. Kembar Pak niki riyen. Kembar. Nggih. Nggih. Iki metu ngarep, lah iki metu mburi. Maksudnya metu buri piye to, Pak? Waduh. Ya kuwi. Gila nih yo. Selendang kuning kang saking Kleru sing ngenter, Nduk. Kleru. Ukir Tak ajari sing kendel. Mas sing gender, sing tenanan dong. Ya coba. pripun? Sing Pake sing gender, sing tenanan dong. Ngono ya. Kan anake ayah kudu iso muni dong. Anak Yayan, ayo. Ayah. Ayah to. Niki eyang to. Nduk, jel. Napa? Top bener kuwi. Nggih. Diomongi bapak kok eyang. Nana. Swara kurang premana ing wasis ngungkrung. Iki bocah iki ciri khase lek nembang Nggih. mesti sikile sing tengen dijokne. Oh. Niteni, mending ngono to mau san. Nggih. Ben piye lek sikile tengen dijokne gen piye? Ki ben piye to, Nduk? Kok ora lurus ngene kok dadak iki ngene ngono ngapa, Nduk? Kok ora sing kiwa utawa malah mekakah ngene ngono ngapa? Ayo. Sebabnya apa kok sikile kudu ngene? Nggih penak, Pak. Oh penak Nggih. ngene. Oh iya. Kowe engko nek nyanyi sikilmu ning dhuwur lho, Le ya. Malah kaya Banaspati ora. Angungkrung marang bendera Wah. Ro. Tiasulistya pijer
ngincangake alis. Tak benakne kembange miring. Kembange anggrek, Pak. Apik ya. Sae. Somben kowe nek nggo kembang sembojo ya. Nyapor aku kembang kae. Pak Lurah repot-repot to Pak Lurah. Alah Pak Agus sih ngopo ki? Pak Agus ki yo ngopo dadak ngene barang iki. Lah wis Kena ke sekolah sesuk. wis kaya wah wis habiskan yo habiskan. Tekno ae. Ayo. Wis tok rezeki. Ora ngentekne semen sak truk iki. Ora lah niki mau bleduke tok kok niki kok. Eh. Iki nyawer apa kesurupan to Pak Agus ki? Lah kok ngono? Lah kok sel-sel kabeh isi dompet telas lho Pak niki Pak. Wis Pak Agus karo kancane dadak ngene ngopo. Kula wangsulke mboten purun nggih pun. Urung jawab lho Pak Agus. Lah musuh copet Solo ya sing cepet sik no Pak kaya. Pak Agus matur nuwun, sehat selalu, lancar rezekinya, ditresnani sak pepadane urip, cita-cita dikabulke, tansah ditresnani karo warga masyarakate. Amin. Gareng iki bareng. Niki amal ibadah saking Pak Agus dicatet karo malaikat somben ganjarane jenengan mapan swarga sejajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Para tamu monggo sing badhe ngersake tindak swarga ngeten iki monggo. Malah Pendak dina wis gempa lho Pak niki. swarga 200 ya eneng iki. Rampung ke sik, Nduk. Ya Nduk, masuk Nduk. Terus Tresno sasideman. Kang, ini Kang. Bu Kesi jadi teringat masa lalu, masa kecilnya. Piye Bu Kesi nyekel mic sik ora apa-apa. Piye. Ngerti Nduk Angel? Bu Kesi ngerti ora? Nggih. Sing ndi piyaine? Sing ndi? Bu Kesi sing Kesi ndi? niku ingkang pundi, Nduk? Wis Salim, ngerti? Sebuah Salim sing di Bu Kesi itu sing di Salim. Salim. Biasanya nek kersa Salim karo Bu Kesi terus diparingi 100 ya Pak karo Bu Kesi ya. Orai. Berarti wis ora biasa saya. Nduk, sok anu sampean sok sinau kok suarane Bu Kesi lek nyinden. Sok ngrungokne. Nggih. Suarane apik no mboten? Nggih. Sae. Nggih. Nggih. Tak kandhani ya. Nggih. Kuwi Bu Kesi iki bojone Aa. Ngono ya. Iki Aa lah gareng kuwi tadi. Nggih. Jumblenge rada rene. Malah sapi. Masa ra tertib. Nang mburi. Ya Njel, angkaten. Jegeti. Luwe becik. Lenggah nyuwun tepuk tangan untuk genduk Angel luar biasa. Bibit Pak Yaya. Nggih, generasi iki calone iki jos iki. Generasi. Nggih. Pamane anggere gelem suwita ana sanggar Madangkara, Nduk. Wah. Dadi ya kan. Dadi apa? Dadi sinden sing kondang. Oh iya. Pinarak sik istirahat sik ra apa ben ora menggeh-menggeh mesake kaya. Mimik ora. Heeh. Kopi apa teh? Nek bir ora enek kene. Aja nggih. Ya iki Pak Dalang iki nya. Pak Dalang ora perlu akeh-akeh ya Nduk ya. Nggih, sangu sekolah ya. Biasane lek sekolah sangon ibuke mboten? Nggih. Sangoni, lek wis sangoni ya wis ra sida berarti wis sangoni. Nyo nggih. Nggih, sembah nuwun. sami-sami nggih. Kok diomongne karo Bu Diana. Ini Pak Gareng dereng to? Nggih. Nah iya. Pak Gareng nek cah cilik biasanya gampang mesakne lho. Duitku ora ndang tak kek-kek ora ndang miskin aku kok kene. Gayane. Nengane ya. Tase gede kena akeh isine. Ngampil 100 riyen Pak. Lho. Gawa pecah. Ya ora tanggung jawabe dhewe-dhewe kok ya. Lah pancen ora ana rasa dibaksa, rasa dibaksa. Wah, kadung wirang Pak ngeten iki. Kowe nek mangkat sekolah disangoni ibu pira ta, Nduk? 5. 5.000. Sekawan. 4.000. Pira? Maksudnya disangoni pira nek sekolah disangoni pira? Gangsal ewu. 5.000. Nduk, kleru kowe. 5.000. Ora sang aja-aja cah cilik.
Dinggo petang dina, Nduk. Mosok dagelan laris kondang 20.000 ora. Mudeng duit iki ngene iki. Iki duitku nang ngendi to cah iki? Ngabrit, Pak. Anu, kowe wis tau ngerti Dit 100 urung? Ampun. Ya wis lah wis tau ngerti kok ya. Kowe arep ngenehi apa ora mek bocah dimingi-mingi tok. Dalan kuwi lak Januari tekan Desember ya. Sok neh aku neng munjungan tanggal pinten nika nggih Pak Cahya wonten anu. Nggih. Kowe rasa teko ya, Nduk ya. Marai. Lah mbok menawa disumbange karo Pak Lurah kok ora teko piye? Apike rasa marai ngurang-ngurangi pendapatan. Sing ikhlas lek ora tak ijolane. Ikhlas tak. Ayo karo bocah mesake. Ikhlas Angel Bapak. Bapak pocong ayo. Selanjutnya Mbak Elisa Orcaros Alaso. Ayo, tumpakne sepur ya Cah yo men jumeneng meneh. Ayo. Monggo Madangkara Oye. Luar biasa. Nganti lali to Mbak Elisa. Apa? Aku wis nyangoni Angel, Mas Gareng ya wis. Sampeyan ra pengen larise kaya ngono lho. Aku mau wis mbaten ya, aku untung rong maju, nek maju lak ya aku melu entek iki mau. Ora nek enteke wis to. Wong iki lek ikhlas lahir batin ora lokak tambah kebak. Oh nggih, mengke nek sakit duet kalih kula tambahi. Ora mung 100 200. Oh. Pak Gareng Iya. 100 to mau. Nah nanti kalau podang masalah. kuning sama Mbak Elisa 200, oke? Nah, Mantul. Dinggo memberikan motivasi dan semangat. ben ditambah. Ora masalah. Kowe nek ra nggo duit tak silai, Nduk. Tenane. Nyilih duitmu mau ndi kira-kira. Ora sembodo. Mbak Elisa mirsani wonten ing dalu menika munjungan bersih desa pripun? Luar biasa ngaturaken sugeng dalu wilujeng dalu sedanten sedoyo para warga wonten munjungan ingkang sampun tumplek belek wonten meriki saking perapatan tekan perlom perliman perwolu persongo persepuluh kono adoh banget. Piye pendapatmu, Reng? Pendapat kula kaya ngrungokke wong pilek, Pak. Aku anjene rada pilek sitek iki anu umbelen. Umbelen. Iya. Umbelen ora umbelen. Umbelen, ora Ya, umbelen. umbelen pangapunten Pade. Tumplek blek. Tumplek blek. Ora tumplek blek. Tumplek blek. Iya. Genahno mau lho Reng Karepku wilujeng. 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 Dalu. Wilujeng Ya ora. wis rasa wilujeng sugeng dalu. Jane wilujenge wis bener ning anu kaku. Dadi ora wilujeng ning wiluceng. Lah terus aku nggak ceng tuh. Hah? Aku tuh nggak ceng. Jeng, Loh. wilujeng. Kowe ora ceng, aku wis mulai bribek-bribek. Olah, sing ceng nggon kupingmu kok. Jane nggon ilatku ra jeng. Wilujeng. Iya, wilujeng. Terus, Mbak? Keng baku kula nderek mangayu bagya. Kula sampun sowan mriki kadosipun sampun kaping kalih. Ping kalih niki. Kalih. Nggih, Nggih. ingkang setunggal rumiyin kadosipun 2 tahun yang lalu wonten kene Pak Samsul Huda. Rumiyin mbok menawi piyayinipun wonten nggih Nggih. Pak Samsul menika Nggih. sakmenika saged sowan melih wonten mriki benten raosipun. Bentene pripun? Bedane piye? Gen margi Dalan. dalan nggih rumiyin pas semono kula kan kalih sopir. Lah niku dalane niku cilik terus dereng aspal terus beleduk. Aku iso asam lambung iki suarane iki. Kalau di daerah Sulawesi sana itu namanya bun kopi. Itu mirip kayak gini. Tadi nganggo munggah terus merun, nah, tekan gone. Ono peradaban ning kene. Peradaban. Iya. Neng kono bon kopi. Bun kopi ning kene ning munjungan iki. Neng kene munggah mudun. Ya. Yeah. Kui aku seneng ternyata Seneng. Ora seneng. ya. Ternyata marginipun sampun sahe. Merginipun sampun Sampun sahe. Kowe nek ora mudeng buka Google wae ya. Kowe emang Seta. tak amini lho, Pak. Tak kira jopo-jopo. Kok kowe mung ning kene
ta jaga lampu kaya apa mbok kene ning cendakku Neng, kene aja wedi-wedi. Kowe engko nek lungguh neng kene ora iso mbedake endi bagonge endi kipas angine kowe dikira ya. Kowe ning tengah kene. Kita supaya ning gen supaya sempak wong telu. kompak. Iki sing tengah, kowe sing tengah Sik tak benerno kuwi mah lho, kompak. Supaya kompak. Apa aku ngomong apa? Kowe mau muni sempak. Kompak karo semangat, semangat karo kompak, sempak. Dadi supaya sempak, semangat karo kompak. Oh. Awak dhewe wong telu ngene, ya. Berarti sempak teles. Apa kuwi? Kok telu? Semangat kompak anti lemes. Ya ape iku Iki ape? koncone sempak bolong. Apa sempak bolong? Ya dondomi to. Ya guang ae ya dondomi telaten men ora. Kalau nek pun ngeten iki kaya keluarga, Pak. Mau wis proto, mau. Bapak, ibu, anak. Heeh. Ini yang dinamakan keluarga bencana. Keluarga bahagia. Bahagia, Ah, bahagia. Oke, kambahku niku wau nderek mangayu bagya lan nderek memuji sedaya pangajeng-ajengipun panjenengan saged kasembadan. Reng benakne reng. Pengajeng-ajeng. Peng alon-alon ngomongnya iki ladrang kok jadi koplo Oh ya. iya. Peng pengajeng-ajeng. Oh berarti pelan-pelan teledok. Ora pengajeng-ajeng ya. Malah digenahne gareng kucluk ora. Cah cilik ben ngerti, Pak. Kula dongakaken sedoyo pangajeng-ajeng panjenengan saged kasembadan pinaringan wilujeng keselamatan karaharjan pinaringan rejeki ingkang kathah lah. Amin. Betanine ora mung betani sawah tapi betani laut nggih paringi iwak-iwak sing gede-gede selamet nek pas lagi Ya. ne laut. Barate sampean ki apa jenenge tuna, terus aku salmon. Salmon. Ki gereh layur. Aja sesuk anakmu lho kuwi. Nggih anak Ora kula Pak. teri, ya. niki. Anak kula Pak. Sik iki ana layang tak wacane ya, Mari Mbak. panglipur nggih. Nggih. Saking Bapak Gunaryanto DPRD Kabupaten Trenggalek fraksi Partai Golkar ngersakaken podang kuning. Ugi saking grup Modin wonten ing Munjungan minta podang kuning ingkang nembang Mbak Umi Hafifah. Nggih. BPD Desa Munjungan request lagu Selendang Biru kalian Lamunan. Nggih. Sugeng dalu Yulimbo nyuwun tembang Lamunan ingkang nembang Mbak Elisa calon garwanipun Pak Dalang. Oh nggih matur nuwun nggih. Di ana emang ada itu tulisannya. Iki wacanen to iki lho Itu nyuwun dari lah. siapa? Iki saka CV Karya Usaha Pak Putra. Ari, Pak Dedi. Oh, iya, iya. Iku Mas Mbak Ari. Alia. Dipun wangsuli Alia. calon Garwanipun Pak Mbak Dalang. Elisa Baik. calon Garwane garwanipun. Pak Dalang. Oh nggih bener. Kuwi lho enek gambare. Apa? CV napa to niku? CV Karya Usaha. Lho enek gambare anu ki lho bis beton kuwi lho, Dik. Endi? Kuwi Endi? enek apa ora? Ora. Oh wis nglinding, Dik. bis itu. Gambare manuk malan. Endi lho, Pak? Iki pojokane lho. Ora enek no. Enek. Endi? Enek ora? Mboten enten. Berarti wis mabur berarti. Terus niku pamundutan napa? Niki wau lamunan. Lamunan nggih. niku wonten isine ketoke. Apa? Isine cobi-cobi kula Sing ndi to? pinjem sik kandel Sing ndi, niku sing ndi? lho. Ah niki. Nah. Oh, iki saking Mas Ari CV Karya Usaha Putra Rental Tenda Sound System Kota Madiun. Matur Betul. nuwun Ya. Mas Ari, Mbak Alea, makasih. Iki ana duwite, dite mau ditulisi. Iki titip dinggo Pak Gareng kok. Oh ya matur nuwun ya. Kok nggo Pak Gareng iki? Lho ya Oh, sik, sik. rezeki dhewe-dhewe, Dik. Dinggo Pak Gareng, ana ngisore. Oh, ora bonggo sik kamu. Bangga kok bonggo. Dinggo Pak Gareng, nggo tuku mori. Oh. Lah, Lah iki ngesore di dinggo Pak Gareng nggo tuku mori, nggo buntel bagong. Ya ora ya. Kowe kira-kira 7 meter apa 5 meter? Semeter kotor. Malah diurarek ora nggih. Oke, niki ngaturaken niki wae saking panitia ingkang cewek-cewek.
wonten pamundutan juga iming-iming kalian napa lamunan. Lamunan nggih. Lamunan sik mboten napa-napa. Oh, lamunan dulu. Mboten napa. Lamunan niku lah sing pindho. Ngoten niku Pak. Kuwi senggakane kuwi. Oh, senggakane. Nggih. Tapi niki mangke nggih kompaknya enggak ngoten Pak. Ya ya. Oh, berarti bisa dicoba dulu satu persatu Pak. Silahkan. Oh, iya, iya. Nggih. Iki ben carane lamunan full Jadi di senajan tomong iki nek nggone sanggar Madangkara iki dilatih tenan. Oh, dilatih Garap. ya. Ngantek direwangi ora nampa job 3 sasi nggo latihan lho Angel Oh, Angel dulu. Angel yo belajar. Ya, coba kowe muni anu Dik, sampean muni pindho engko kono sing Ya ya. Pindah. Gitu ya, pas aku pindah. Gitu ya. Ya coba digateke ya. Pindah. Urung iso lah kelas papat. Cah cilik Aja urung iso. dipeksa lah. Aja dipeksa kok ndak suwek. Ya. Lah, Sing Umi iki iki. wae. Pak Umi ya. Mbak Umi. Pindah. Sik. Coba nek Sik. sing anu aku. Iya. Nek alon-alon nek Pak Gareng cepet melu cepet, nek Pak Gareng banter melu banter. Pindho. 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 Pindah. Pindah. Ya. Oh, ya, Lulus. iso, ape-ape. Geser. Mbak Winong. Winong. Pindho. Pindho. Pindah. Pak Yaya, Pak Yaya saged mbayangke Dik Winong. Heeh. Ah. Coba. Sebelah Dik Winong. Ya, Mbak Birgita. Iki rong dipindah wis asik kok iki. Coba, Dik, pindho. Rungokno to, pindho. Pindah. Piye nek cara Iki kamare kudu nek peredame iki. Wah, bahaya. Kagunganipun Pak. Ora apa-apa bebas. Sing pindah kaya Pak Cahyo. Ingkang maring dawuh mitra kerja. Ingkang maring dawuh Pak Cahyo mawon. Mobil Iya, khusus Monggo. pindah Pak Cahyo. Dados ingkang pindho Pak Yaya. Iya. Kowe ra rombongan keluarga rene ya. Rene ya. Dudu rombongan keluarga. Ayo ngrungokne kaya ngopo Pak Pindho. Yoyo nek karo Bu Kesi. Iya. Kowe kene Gong. Pindho mangke terus Bu Kesi sing nonton karo membayangkan kejadian yang sebenarnya antara Pak Yoyo dan Bu Kesi. Bu Kesi siap ya, Bu Kesi ya. Siap. Iya. Lawangnya dikancing sik. Ngukur pindho ngancing lawang barang ora. Pindho. Reng, api to? Malah kaya ambulan. Val, kowe nek turu ning sanggar kudune tanggap sasmita Val. Sabene nek kowe kudu ndang nyingkir. Kuwi acara sedang dimulai live streaming kuwi. Erupsi kuwi kok ayo. Lek sing iki apik iki. Sing ndi? Iki apik iki. Coba. Ya. Iki senior iki carane. Sebelahe Bu Kesi. Mbak Tuti. Pindho. Itu malah au. Pindho. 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 Ndak pindho. Ndak pindah. Piye, Reng? Kula won download nggih ngoten niku Pak. Iya. Sik siji Pak. Bulia Sundari. Sik siji. Pinggir dhewe Pak. Nggih. Pindho. Kepedesen lek iki, Reng. Bar mangan mangut ngene Pak Lurah mah lho kepedesen. Oke. Monggo lamunan diaturake. Ya, Oke. kanca-kanca siap, Cok. Yo. Monggo oleh Mbak Elisa Orcarus. Tetes. Karya saking Mas Wahyu. Nggih. Kula ngagung punya menika wau, Mbak. Nggih. Nah, sak menika podang kuning lah.
niki enten sing request grup Modin niku sing nembang Mbak Umi, ning saking penggemar ugi wonten ngersakaken Mbak Elisa. Oh ngaten. Nggih, ayo digabung ae dadi loro. Berarti Kula nggih berdua. kepengen Ade Angel berarti Trio. Berarti trio. bertiga. Iya. Bertiga. Ya, bertiga ya Ade Angel ya. Udah disiapin kan podang kuningnya. Oke. Udah, ya yuk ngancani. Ya, coba kaya apa. Dan. Iki lho, bungkek lho, tak sawang kok kene masalah nanti kangen aku kaya rambu men. Ayo. Anak kula sing nomor 4, Pak. Iya. Ngono kuwi ya. Sken mriku nggih. Nggih. Kek ndang gede ya Le ya. Ndang gede. Mikmu ndi ta mikmu? Oh dianggo. Nah, ngene. Nah. Cah kok pintere kaya ngene. Anake sapa? Anake Gareng. Sok gede dadi apa? Kawin. Hah? Nikah. Sok gede dadi Dadi tukang macul. Macul gareng ayo. wong Mangga. pacul kok arep macul. Oh, saka Umi sik engko terus Umi Hafifah. Ah, coba kaya apa. Monggo Mbah Mudin, iki kudu dipinangkani mergo Mbah Mudin gaweane abot, buntel wong Pak. mati. Tenan niku. Gaweane abot. Tidak. Nadian wujud temong beksi agawita lineng halus manis nangsa Hop, coba Angel, ya Nduk. Ayo Coba, Nduk, Nduk. anake Pak Gareng tralala. Ayo. Iki nek cara antena beda, kono antenane madhep tengen. Nah, iki 4G. Nah, iki madhep kiwa. Coba nduk kaya ngopo. Ya Nduk, sambet. Gene iso bedake Indosiar karo RCTI. Iya. Ayo. Kowe channel Jawa. Ala Pak Groto ora. Suinggan Pak Yoyo, Dalem umpami pikantuk nyobi, Pak. pripun? Coba nembang ning sikilmu ora maju siji ngono coba nduk isara coba. Coba. Engko soalé nek kowe kulino ngene engko ndak mulih mlakumu ngene nduk engko malah. Nyemoni gareng malan kok. Coba lurus nduk, coba nduk. Kaya Mbak Umi, kaya Mbak Elisa ya. No. golek isi podang